gendenan ayo ya ana ula dumung manggonane ning sarwit gadung ana cawe dok ketoke kok bingung Mbah kula nyengok alaya batinung ana ulane isi ning isor ruwi ana cawe dok ketoke kok seksi dik kulane nyengok alah nyokot pipi yo ayo cekai ayo hai ana ulane luwe panggonane ning isor uwe jambet masya tenan ana cawe dok rambuté diore kula nyengok arek nyokot lambe sengayo ayo kon gendenan kon yo ulane sawa panggonane ning isor wit nangka ana cawe dok ketoke nelongso ulanya ngong rak nyokot dada ayo ngono kok terus lha iki medhen kok pokoke medhen terus ulane ku kon dhuwur medhen tak ngisor ya ayo ana ulane diwel beta meneng anu aku panggone ning wit apel ana cawe dok ketoke kok mantel ulane nyemak ayo nyokot apa nyokot pinter ana ulane luwuk yo awas ke panggonane ning isor wit celuk iya kene iso ana cawe dok ketoke kok ngantuk ulanya ngomong ayo nyokot apa ke nyokot ayo ra iso ngene ra iso aku iso aku ngono kok Pak senengane lha kan dhuwur medhone iya rungokno nek ra iso wah iya ana ula luwuk manggonane ning wit jeruk ora iso ana cawe dok ketoke kok ngantuk ula nyangong ora nyokot kerupuk mereka ning isore ana kerupuk dadi tingkal iya isa kerupuk ning isor ning lemah rungokno nek ulane iki ya iya uga nane nanon ino yo
ya jaman iki jamane dan yen raedan ora bakal keduman ca sekolah jalan cawe yo karo lanang isih cilik wis pinter pacaran lali pelajaran mongko iki waya